pokoknya yang penting agak yang ayo.
Anda luar biasa. Aku keramen aku ngene iki lho. Kenapa? Nyambut gawe ora apa-apa THR wis mundur. Awak dhewe bijaksana. Heeh. Kira kayak duit kayak watu, Pak. Ulun pasti sih. Nggih, sasine bodo terae. Ya maklum. Piye to? Aku kok birunya tetap. Hei, Dong. Penyawar aku marah tuamu, ah. Marah tuamu. Ora tuan di. Saya kaosnya kuning. Bodine kayak penter. Kasih kuning. Hei, tutup mulut meneng kabeh. Hei, aku marah lho. Marah tuamu ngejak foto aku. Aku karo gendong sik Tresno. Lah terus sing sayang ki mboke nu Lah iya. Hei, sama dong. Hei, Piye beb? Utayo menikah. hei, kowe ngono mbok ora apa-apa. Aku belum ya. Hei, padahal kancaku lho. Hei, sing endi? Maling melu sama mbok lho. Wis segera anake lho. Loh, hei. Aku ki dudu. Hei. Hei. Hei, tangane gedhe. Waduh, meneng cangkemmu. Kancane ra wae opo? Ya ndang. Ngene iki ora kok masalah seger orane. Lah terus. Lah nek seger. Kok kena telek ngene kok ya. Tak ceritain sik. Biarkan menjadi masa lalumu. Masa depannya aku karo kowe lho, Dik. Lah nek iki gandeng kowe dong gayi. Ngene lho. Ayu-ayu ngene-ngene kedek. Kowe kalau iki anu, yang sayang kowe ngiyoni landak to. Ora mesti. Lah ya kowe pedhot no saiki. Hei, Sayang, apa ora kelingan zaman dhewe mlaku bergandengan ngene. hei. Hei, Dik. Ngene iki mantan yo mantan tapi yo masa lalu ngene iki. Hei, masa lalumu karo iki masa depanmu karo aku, Dik. Hei, karo kowe masa suram. Hei, jalan ngakune ngetan. Apa artine? Mantan yo mantan, nek iki aja dadi kenangan. Ya, aku kowe. Gosok kowe. Aja ngono kowe. Aku Kok mben iki nek kandangmu iki. Kok mben ning ijo jadwale ning ijo ya aku seru. aku kloso tak jletem saiki. Tak ketemu aku seru tak ngono ngene yo. Sawang lho mbok ya. Bu Paikem love you. Pak Warno nek kurang ya. Aku bulan sumpah Pak. Cuma aku bulan nak sumpah. Pak Warno ini.
sumpah. Hei, kalangan yo kalangan, yo mas lho. Ora nek ngono. Nyapa? Iki Mas yo mantan tapi terkenang tahu ngene lho. Telati, telati. Anda iku tahu. Akan dibahas. Hei, lagu mati weh. Kowe lunga pas aku sampeyan. Hei, kowe karo moro tuane aku arek iki. Ya kuwi de bojo lho. Bosok kowe bosok. Kowe aja jalan edrek kuwi kowe. Hei, kowe meneng kok kowe. Aku kek arep mangkat rene sing tak angen-angen ki edrek sangka mantanmu lho. Lah kenapa Kok kene kok dajal pindho? Aku sakit hati ya. Hei, meskipun saya bajingan, saya kan terhormat. Bajingan rumahku wong Lah buktine wong iki milih aku. lah kowe iki terpaksa. Kowe terpaksa saya. Paksa kok. Lah kok aja nangis to, Beb. Oh, nangis kenapa? Bebek, kok nangis to bebek? Tapi kowe Siap kowe. nek kene nek jamur mlaku. Sopo? Ora duwe dosa. Gano kan ngrembug mantan mlaku edang-edangan ngendi. Iki acarane apa? Utane. Acarane halal bihalal. Sasine brodo. Nggih, dumateng para Penonton. masyarakat mriki. Masyarakat Biting. Kawula segenap rombongan reo Ketek kae. rombongan reo Kita kabel lagi. Nah, rombongan singo lempok. Iki sumpah sing muni iki. Lho. Sing muni iki Rek Biting mengucapkan Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Wis ora kowe THR balik.